dolanan opo iki? Dolanan polisi-polisian wae lah. Pak Polisi, bertanya sebentar atas nama M dari Royan. Dimulai dari Royan. Marmut. Meong. Nggo dhisik. Ya wis lah, ra apa-apa. Ya wes pesona. Deset kon deset. Manuk iku lah nenek loro, sing ngendok ambek sing mabur, sing dijel. Ya sing mabur. Wes, sing penting aja sing ngendok. Ya wes pesona. Monyet ke monyet. Aja nonjok. Aku jadi tersinggung. Ya aku ora terima. Eneng opo iki? Wis aja kae kudu. Ya wis lanjut deh. Apapun permainannya, ayo jaga, cintai permainan daerah. Kemudian lestarikan permainan daerah. Karena permainan daerah itu sederhana tetapi menyenangkan. Semua bisa jadi baik dengan cara yang bijak. Terima kasih.